Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enek maknane nduk dijak iki sampun. Wis kemis. Mau kemana mbau Bu Kemis? Ketoke kok iya. Menjemput tukang sep. Sep-sepen. Ke Duplang Radu Blato Duplang. Sekondang. Sep kondang ngalengko sak Radu Blato. Mbah rasane kaya apa sesuk karo. Nek sampe ngecewakno aku ya, oh ditenono kowe. Aku ki tukang rosok, kene ki ya Mr. Sep tukang ngrasani, tukang ngrasakno makanan-makanan menu-menu apapun saya pernah kecuali jangan menir. Apa Mbak Kemis, Bu Kemis? Monggo. Entang tentang ngomong. Kalau pak pabrik-pabrik kan pabrik ya, itu. Ono kayak dulu pak kalau itu kok ono pak Oma itu. Ono kayak terkewake. Ono kayak kok unda kok yang menengai. Menengai suara nih. Renek suara. Kenapa? Yang kemesi lagi ngine kayak keluru kayak. Unda kok dunyo ngaleng kok kondang pabrik cerak ngadek ono ora kondang era berarti apa-apa. Berarti yo rung apa-apa lah yo rung apa-apa tapi kok sing duwe pabrik ngatek tuwa kok ora kok tuwa aduh kae kok kae turunan Iskandar mangke apa lah aku yo suarane kok krungu sitok kok suge wong sak ngelengko jute gak yo enak iya lah nek aku kok gunggam ora kakak. Tapi yo iki ambungi. Iya. Lah iya. Kok kayak ben ketularan lah iya. Iya. Ketularan pitik pabrik di wilayah. Ah kecuali di pitik loro pabrik pitik. Mau pitik Pak Japrek tok no mah. Ndek sejina wis wah waki pitik. Alhamdulillah. Tim suro mau kayak ngono yo wis yo Pak. Iyalah. Seneng. Seneng ae arep kuliah. Yo pemirsa iki kabeh mung gawe senenge awake dhewe tok. Gir bunga. Gir seneng wong merengut ae. Wong kono ki pemirsa ngerti kok, Mas. Ngerti ning ngene, wong gawe senenge wong ibadah. Gawe senenge opo ibadah. Ora tulung wong wae tok ngene-ngene iki kan. Gawe seneng tok ibadah. Serap apa ya, sebab pada tidur. Iki lo gerigi mula ketak ini lo. Ini Pak Melok. Orang Melok orang popo nak buat cak gelem. Nek wong apa sih di kelanjut Melok. Nek ini restoran yang Pak Melok. Kak buat cak kak popo kalau mbak dah gue kekel. Tapi nek buat cak yo gelem Allah lah yo. Cepule ngono aku tu. Kalau malu ke, goro-goro yang menunggu ngempet beratan. Sudah malu aku kira. Sudah malu, kira-kira saya kira banyak ya, mbak Indah kerungu dia ya, mbak ya, kerungu ya, Pak Am ya, suara ni. Negeri tidak mau, alah tidak man. Kudu tidak rian gitu. Iya rian gitu. Aku rata tidak mungkin aku ngerap apa-apa. Cuma aku musisi kelengak-kelengon mah. Kabut ya Pak. Ayo kagak. Cak mlaku-mlaku ya alhamdulillah. Ejak nang sing ndi keluarga sing welas sing keluarga kok cecok tinggal nang omah sakno. Utunung kok ngomong pisah arep. Nah, ka peti kodus ora? Mbok darno tekoki wedhus piring ora. Engko nduk tekoki ya. Ya bakal wedhus. Telepon lho, Mak. Gara-gara nggih gara-gara napa sing pas teng konten jenengan napa niku lek kakean iki? Iya. Ora anu mantu iki. Piye iki? Ora ewah aku. Terus dekne perasaan, Pak. Lah wortel 10 kilo jebul kene. Kleru. Oh iya kleru aku jane lho. Lah wortel 10 kilo jane ya Allah tinggal. Bakar sapa? Lah. Lah wong kan niku tinggi acar kali nopo leh jene untungane jejo urung ya nduk ya. Urung tapi mumpun tak pesen ke. Arek mendet niki mengkir. Lah ya kok langsung ae ya. Jeblas ngono. Nggih mboten nopo ae. Kok kan nek jeblas engko kan anak wong e. Nggih. Dadi kok kurangane opo malah roh, Pak. Iyalah. Ya wis permisa. Berangkat tono. Cus.
Mister Guest kita ketok kan naiki. Perlu dijemput perlu dijemput. Yo yo le Pak Wong adoh kok Pak. Iki ndek niki memang jemputan Pak dari Semarang iki nah, tok ndinti. Wes pokoke kunduran kemarin jadi kan. Pengalaman-pengalamane menjadi master chef. Jadi master ya asas ada suka dukanya. Kadang-kadang ada yang bilang undangannya 1000 ternyata 3000. Saya jadi mumet karena anu apa jenenge barang-barang bahan-bahan yang itu cuma nipis. Tapi ya akhirnya saya ya bisa mengatasi dan akhirnya ya sukses. Ya. Jadi tahu ngopeni Pak Anwar Said? Pernah di rumahnya Mas Toto kemarin dulu. Yo anu, Pak anu ne waki senanan iki. Banyak sekali. Pokoknya banyak lah Pak Anwar Said itu. Pokoknya itu. Yes, iyo, kita lah. Hebat ya, Dok ya. Baru tahu lek Darno iki duluran dhewe iki. Lah iki master sampe iki nek batae dhewe dari pihak pisan Mak Damis. Mak Damis saudara semua. Lho nggih to. Nek saking keluarga Barungan Bu Yuni niku mbah-mbahe nika. Mbah kula Mbah anu Mak Sis kan putra kan Mak Sis kan anone bapake kan masih Mak kula. Dekat. Mas kulo, masih ada basis, masih mama kulo, dekat, berarti di sana, misalnya, Mas Samsuri, Mbak Dasi, Pak Nyaniban itu semua saudara. Nenek sih, kau sama Mbak Seker dari bapak. Bapak kan yo Mbah anu Mbah Dami lah. Ya. Nggih, Mbah Dami iki adike Mbah Nyai ku. Mbah Nyai ya le. Pokoke yo kok ketemu dulur mbek dulur menyatu iki. Nek gak ngene ya ora petuk. Lah iki mau cara mana rene dhewe padha aku ra melu. Sasa yo bingung tetar. Ditunggu ae masternya bagaimana akan kita review. Sudah semua tahu. Saya terkenal itu Pak Bagas. Pak Bagas ya. Kalau Bagas. Ciranduk Pak Darno. Pak Darno. Iki wis keturunan nduk, dekne iki tuku masak. Dari lek kusni. Ya cek batai iki. Ya wis ngono guys kita lan perjalanan. Oke. Ning anu nggih saudara. Ya mas padha rene iku. Jos pokoke. Jos. Ora terima mangan to. Lah yo. Ngono dipaido terus. Ngono iki dipaido ya ora penak to. Ya Allah, kok apa nduk? Ya. Bukan apa? Iso teh nyumbang nggo iki, Mak? Ora usah disumbang. Kulo delokno sak meneh kae. Wis. Ku nambah-nambah lho, Mak. Allahu Akbar. Ya Allah, terima kasih ya, Dok, ya. Sateng-satengan. Ada bokek beras piring iki kok mau sesuk kok ngopeni panitia kan kena ya Mak ya. Ala kayak popo lho ya. Tenang kayak ngopeni kayak popo lho Mbak. Iki nggo goreng nopo secara permisa. Entar kok goreng grupo. Ya wis matur nuwun ya. Wis Gusti ya Mas ya. Aku gak sengke akeh ya Mak ya. Wis Gusti ya. Tak wangi tenaga nek tenaga. Super. Sing akeh gabra ya gencet. Nah cocok ya matur. Akeh ya matur nuwun ta Mbak. Nggih. Panen lah iku tak sangi gotak Mbak. Wes kaya ya. Ganti dah ya. Iya, wis matur nuwun ya. Wis Gusti Allah sing balas. Wes ora wase bakal lebi. Wes lha apa arek gede gede anu iki? Apa jenenge perkara iki? Lha jambel. Lha jambel. Mbak iki lho aku tak kenalan. Ya udah nyambel Mbak Yun. Lha nyambel. Sing sapa? Ya wis lah. Star. Doyane opo? Dari pertama mae
Undang. Jos. Kok sik disambelno ya? Sik ya. Lalap semongko, guys. Ya, ala gampang. Kompak. Enggak percaya bingung kok. Perlu dibaleni ngene. Perlu dibilang. Iki ki anggere semuni alat eneng. Langsung bersih semua. Aman. Itu nyambel di sini saben rumah. Cek kok sing ngene iki, cek kok lalap. Goreng sudah selesai, Mak. Terima kasih ya, Dek ya. Oke, Mak. Sehat selalu pokoknya, ya Allah. Nanti bawang goreng lanjut. Nah, yes, skip di sambel Mbak Mur, dhisik. Yes, yes, yes. Itu manut dak Yun, guys. Dek. Sesu apa munggah, Mak? Ningune anse. Andel kape ngger iki. Momet aku ngger ketekan nek. Sarung cap mangga. Nah. Kalau enggak sarung mangga enggak bahaya ta. Andane Anwar Saiti melebi anu. Ora sing gawe. Oh. Sing. Piye? Ora perkara gak bahaya ta ora perkara sarung jero. Isine. Isine lah. Ya iku kok kadang enek duwike ya. Seneng ketek enak, Pak. Ya kayak bakal isine iki. Ya baru. Ya bernyambel dhisik, Bang, ngombe sambel ya. Heeh, apa-apa, masak apa, jalo apa? Ya wis. Nah, apa bedolak. Heeh. Wis toh kowe ndoke cek diternakku. Sakrat tok merok. Kala ya, kala yuk, kala yuk. Sa? Anda ni, pokoknya yang sini niki kopiar yuk. Gane dek sesek yuk. Gane sesek ya. Anda. HP ni sudah hilang senang. Stres aku. Apa iki tak gawa siji jaluk loro. Allahu Akbar. Ceritane ngono kok ditolak temen kok iso. Oh, untung ae ora ilang. Ning pasar. Es batu jipok nang warung kono nek krim. Lah warunge bukaan. Jipok anak kunci kok. Kunci pake. Mami aku nek mlebu dhewe. Mami kok ora wani kena. Pake le mbalem. Pake prei le. Jipok dhewe nang jipok warung eneng kok. Ngono kok. Kono kulkas kok. Kuncine tebu di. Kuncine cek pake. Pake tenan jek. Lagi nyenyeng dia. Sekarang lagi nyenyeng dia. Mas, monggo. Yo.
mbak Gemi. Ya wis toh beres. Mas kenalan karo kancane Mak Ibu nang omah sampe. Yo. Yo. Permisa. Geger. Geger Mbak Basumini. Mbak Basumini wis kenal. Karo iki? Ya ndek mangi sego. Wis kaliman nek namane iki ya kudu tak ngerti. Meter sep masakane Mbak Sumini meter sep sing lagi teko enak ndi. Arwane Mbak Sumini. Mbak Sumini pensiun kok. Pensiun. Mbak kok kondang. Aku kan bisa merasakan membeda-beda. Kondang ya, Mbak. Lagi kok kecut kok kecil. Nah, iki saiki dene kan wis tuwa karek merasakan-merasakan to. Ya, kecil ya dene mau beda. Tapi lezat, ceng tapi lezat. Ayo, saya sudah dicoba orang tadi. Gelas tu sekarang. Menjuru-juru kalau lemari. Nah, weh saya bah, saya timbang tepuk-tepuk kalau jajannya sak truk. Dike ipara permesa, Mbak. Rene mak lah mak dame sorong enek. Yo, Mbak, ya Allah. Iki mak. Enggak kok, Mbak, jajan iki nanti telah dikonggone permesa sak menike iki. Ya Allah, kadang aku renyuh, Mbak, kok menake satu sami. Ndang wong iki rene koyo ngono lho, Mbak, sami tenang ora. Ya yo, Mak. Ya Allah. Iki apa mak jenenge niki? Iya, nanti Pak. Dadi tak jajale tak ecepane. Pak duduhi, Mbak. Aku tadi duduhi Mbak Agung. Wah, oh, iki yo kombone wong lho Mak Sam. Ki kombone Mbak Puspa, terus Mbak Erik, Mbak sopo ae iki? Jenenge Mbak Puspa, Mbak Erik ya ora ngerti. Wah, Mak. Wah, iki Mak. Nek dene salah kudu nangis iki, Mak, untuk nang ngarep iki. Iki lho. Iki lho. Delah. Sak trek nah. Kowe sambat dadi bunteli, engko ben do mandu iki kabeh. Iyo adem menene ora sana jero. Wis nggae nyai. Kan ngeten ama, niki wis tunggal teh C, terus niki kalih Jepang ngeten kan pun. Wis ape. Ya sak mbok ngono ape, Mbak. Mboten usah. Banyune, banyune kok dienggo ditata ning ngene, Mak. Mboten. Iya. bingung aku nanti anakku nampani rezeki kaya ngene kaya nampani Mas Picis rojo brono apa nampani rezeki niki lho le kaya nampani Mas Picis rojo brono seneng ora kan yo seneng ae pergo seneng ora tak pangan dhewe wong padha ngrasakno wong rasakno ora ora kene iki tumpuan terus kira-kira dilek dhewe ora pemisah. Wis senenge mak iki iki ngono lho, mak iki iso ngke sak cukup. Walaupun dilalah iki wong setoko iki ora cukup kok dibantu wong ngono. Pengene mak iki wong kae kuwabe pengen ngono. Cuma kan kan ana jamaah Pak Anwar Setan begitu jadi banget lagi banget mbok iki terima panggon iki lho. Karena bapakane ngono. Bukan isek nikono tapi kayak isek lain. Nah, kayak itu juga, naik kono-kono juga. Buagi banget ini. Kepencet, kepencet volume mati yo. Mati. Iki backlight i, mak. Backlight toh. Backlight dipencet-pencet i, harus kita. Oh wes, wes mau terus mana? Roti tak kelo, roti tak orang nak di elu. Wah, lala. Apa mak ni ku mak? Sing oren-oren. Kau jalan tu dek. Boten. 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 Entar lelek, aku mau bingung perkara apa sini. HP ku tak gawa siji jaluk loro. Kopior lah aku, paham? Kula kok pengen ibu dhuwe le, engko nek kurang-kurang apa ta apa ngono kan. Mbok damel pirang konten, Pak? Mak, sedino niku. Soale aku yo marang ribet terus iki.
ora sah ndak melopo lho kok dadi cus-cus ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.